Kula sering di tamu ngono. Gus ijazah iki. Ijazah mbahmu. Tapi alhamdulillah barokah aku ngomong ngamuk saiki ora ono sing njaluk apa ijazah. Oh, kiai itu pada ono dukun enak. Enak. Lah iya karena sakjane kan aku ya mau jupuk jope wong. Kayak aku kan wis kiai keramat apa pol tuwe luwe. Mosok ono kiai dukune tak saingi kan sak. Wis pepeken dan jatah aku. Amin. Meskipun sing dukono curiga, wah kiah mari jembar rezeki. Bareng wonge plengan. Kenapa plengan? Lah jenengan kok melarat. Wong njaluk ijazah yo kadang kurang ajar. Lho tenan kula nanti maca kitab. Cerita tentang kitab ini kisah nyata. Ana wong njaluk ijazah, tolak bala. Wong sing maca iki ra ngarah kena bala. Dijazah ini ceritane Sayyid Muhammad tentang kitab Sayyid Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim masayul hafizana fi masyaallah wa kana mala masa lam yakun wala haula wala quwwata. Dapal ya. Dapal ini. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim masyaallah wa kana mala masa lam yakun wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Terus alamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Terus Allahumma inna a'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dhabatin anta akhidun bin nasihat ya narofi ala sirotim. Santri ising ijazah iki ya rada kurang ajar. Ibu santri bawa ngapa mesti pokoke bangsa ngono iku. Kabeh tu mbahmu ora ngono. Santri ku plengaan mergo ngerti kiai niku pincang. Bar tiba. Dadi jali ijazah ora muni kabeh tu iku nglirik. Lirik mergo kiai niku luka, sikile ku luka kaya bar tiba, bar kepleset. Batine lah anak iku hafizah nabiyah lah apa jenengan ngalami ngono kuwi. Dadi kowe ora usah dan ngijazahi jalbu rezeki. Mesti wong iku plengakan. Uga ana alfat. Ya ora ana ninja. Kok anane ning meja surat tagihan. Wong kan yo ora ngandel, iki kan. Tawaduk. Singkat cerita iku si sapa? Ya kiai ini ngerti nak. Lha opo ki melengak-melengak? Akhirnya wonge jujur niku. Ya kula kok kepikiran niku jari ijazah. Tolak balak kok jenengan dhewe bar kepleset. Sampai kiai ku yo lucu. Dia yang lali moto. Iya delala, dina iki aku lali. Akhire ngempon ngoten. Akhire terkonfirmasi napa? Oh, nek cerita-cerita. Ya kadang wong ijazah ngene iku. Lah misale terus Hamdani terus ijazah ilmu laduni. Mesti wong laduni nene ngendi? Lan aja geman itu mana aman dadi kaya ijazah laduni jalbur rezeki aja. Wong koyo kelira-kliru duit ra duwe si ijazah ya sabar kan karwan iso nglakoni apa? Karwan iso napa? Kula niku ndek kanca, niki kisah nyata. Kanca kula biasane nak dolan tengen kula niku ya bodo tanggal 10, tak mergo dekne kiai. Suatu saat dolan nggon kula tanggal 2, 2 Sawal kan gak lazim kanca padha kiai nek dolan 2 Sawal bene kan bukaane kiai kan sampai piro? Bodo kupat ya. Kiai sedengan nek kiai kok kula ya sak wulan misale kan ngono kan ono. Ngono iki ono klasifikasine. Aduh. Nek kiai desa wis dina bar to. Pak sak kowe kurang piro? Setengah. Nek kiai top ngene piro? Seminggu. Tapi kalau tengah naruh antak syariat, no, wes dinobar, kudu, ruwet. Lo kalau sering, bodoh hari pertama berduhur mau rosawa. Ono ngarit ngarit berduhur. Pokoknya sing biasa ngarit syariat no berduhur sing ngarit. Benuang roh nak, bodoh ora penting. Sementing gue kiai kiai mereka duit santri gue uang apa mus, nek mati apa mua. Gue kus cocok. Aduh tina gue malah bodoh barang lopo. Walhasil itu, dolan gue tanggal loro. Mau apa cerita? Ndik ini yogi kurang pegawaian, tanggal siji Sawal itu ndik ini yogi ini sak umur kulo menjadi ngocok kulo teng sarang cerita. Walau sih lu manso ma Ramadan semua adbahu sitan min Sawal fakak nama somat daro kulah. Wes khotbah ya mesti orang yang masuk tuh dan masih yogi ayu pahpo ya mesti orang yang masuk kan. Walau sih orang sepuluh gu tanggal loro itu poso utun wong itu. Soan kiai ini pas rokokan. Protes bet. Getun iki kula anut jenengan. Jebule jenengan ra kena ditut.
Was dene eleng langsung sore ning gonku. Kapok aku dalil iku. Lah kok yo goblok lah opo dalil ngono barang ku lah opo. Ana sing masuk wong sepuh mau lho. Boso iya. Suareng sowan kene kene pas rokok getun kula iki boso. Lah kok getun sepuh iki? Kula anut jenengan jule jenengan gak. Lan kula kula mulai nyiyai nganti saiki ra tau. Nerangno fadile poso Senin Kamis wis ra tau. Bahaya iku. Wah, kena santri elek-elek ngene iki ya. Komplain ribet to. Santri yo kadang nyuwun sewu yo rada kurang ajar dadi delok kok kiyaine iso nglakoni ta ora. Wes bariku nek nek wapok. Saiki dalil wis didelok sik iso nglakoni ora. Akhirnya mendalil, kabeh nabi ku prilakune kok umume wong wae sing gampang-gampang wae dan padune ra iso apa? Padahal nabi ra tau kok umume wong mesti spesial lho. Enak wae. Ya dadi tak baleni nek. Jadi ning dinggon resiko santri ku tinggi. Ya mau, murid-murid Ibnu Abbas ndak semuanya iku kelas A. Dia ono sing nulis. Lah dulu itu kan ndak ada mushaf cetakan Kudus, Kemenang, cetakan UII atau cetakan-cetakan iku. Setiap naskah ditulis sendiri-sendiri. Mulane Imam Syafi'i iku ora duwe kitab asline. Nggih, rungono. Imam Syafi'i mboten gadah kitab. Muk gadah kitab jeneng Al-Imla. Al-Imla iku sing akhire dadi kitab om, dadi Risalatus Syafi'i kabeh iku muk Amla alaina Syafi'i kaza. Amla iku ngemlakno. Mulane riyen zaman-zaman sekolah teng Kutsia, teng TBS napa teng pundi lah. Iku dhisik ana pelajaran apa? Imla. Dan kaya itu latihan nulis lah. Di situ Imam Syafi'i itu murid misalnya ki Imam Buaiti, ku Muzani, ku Robi, semurid. Iku sing papan atas. Soalnya semurid sing guring-guring gelayar-gelayar sidi. Nah, itu gelayar akeh barang udah terima sidi. Lah jadi Dawi Imam Syafi'i ku yo riwayat beda-beda. Kayak takrib pak kitab saubrit, takrib pak kitab cuwili. Orang Fathul Qorib rada gede nang Fathul Qorib takribe. Lung kitab cuwili kok wafi nuskhatin kada, wafi ba'din nusah. Ini gara-gara misalnya aku ngomong terus ini jenis Kang Ali, jenis Hamdani, jenis Hamdan kan beda-beda. Kabeh nulis kabeh menikola Gus Bah, ruwet kan bareng aku mati saya bisa dikonver terus do buka praktek dewe-dewe ada yang berjobo, ada yang perapatan ada yang jembatan, pokoknya buka praktek apa, di sini gelam ngiyakno kan sini masjid, ya, tepak enak sini masjid. Ya mulane dhisik naskah itu enggak bisa dihindari apalagi zaman sahabat. Jadi ketika Abdul bin Abbas ngendikan fi mawasimil haji yo ditulis. Lah akhire apalane santri mau yo les alaikum junah Quran tam taufat lam rabbikum fi mawasimil haji. Wah ribet kan. Lah santri yo kaget. Lho piye kok ana ngono barang kira-kira ngono. Kira-kira gambarane. Akhire terkonfirmasi ternyata Ibnu Abbas nerangno tafsir ndekne dikira Quran. Dong yo. Saya paham, top. Semuanya top. Wah amin boleh, semuanya top. Dan amin aja Arab-Arab dongo itu wes kok, serau amin. Ya, jadi benar-benar ngerti. Lah hadis-hadisnya Nabi gengoten, Dawei Kiai gengoten.